Belai pring persiapan gawe cagak jaring mager sawah lho, mageri ayam. Nah tadi sawahnya lokasinya pinggir desa, tadi kudu dipager. Nah dipager tandure tintekne karo ayam lho, tadi gawe cagak iku sang pager. Nah iki tak sepilke engko cara masang pager ya lur ya. Nah iki ringe dhisik men ora landhep. Nah iki lho cara masang pager. Nah iki sawahe. Nah iki tiange didek-dekne dhisik. Nah nek tiang engko wis didekne lho terus dijereng jaringe iki. Nah anggo jaring niki lho. Nah kok kan ayame ora mlebu ning tanduran nih pager ngene ya. Dadi tandure aman. Nah iki wis dadi ngene iki kan rapat. Dadi ayame wis ora iso mlebu iki lho. Wis dipager ngene dadi tandure